dingaren yah meneh bali wis sepi. Mmm. <laughs> Pak dukuh orang ngantor apa ya? Wong ngadati iki banget je. Ngarep bali kene iki nek usaha angkringan ngono ya apik banget jan-jane. Haning, kiosku pojok bali kae njur arep tak gantekke sapa ya? Mmm. <laughs> Dodolan pulsa yo ora sepira wadine. Apike banting setir dodol angkringan wae apa yo. Paitane adul wedang, gorengane njupuk nggone Yuginah. Segone njupuk nggone Lik Bartisis. Wah, awake ora rekoso ning badine lumayan. Hmm. Coba menggunak ketemu pak dukuh, njaluk pali lai ngarep balik ini wae Eh, ya hidup-hidup merubah nasib. Sambal kereh, siji. Seko oseng tempe, siji. Gorengan loro Sate keong, siji. Wah, tunggu aja ni. Kena ngeganjel batang. Mulai sekolah kok gak buntelan? Apa jejong kui? Seko kucing, kang manggat. Wah, gurih sih Mas. Biasa esuk mau lali waras sarapan. Iki sego rong wungkus plus gorengan. Taruh sate keong. Wih. Sekap. Permi 7000. Murah banget ya. Wes mbok pangan durung kok muni gurih kuwi? Iya durung. Areta Bangan yang kona rame banget warungnya. Yor takkan mungkus. Wih, laris tenan dong mas. Kucingan goni kang mamat kaya. Seng tuku ora umo mok piye. Mwantewi lu jelan. Jari ini jam lima wewis entai kok. Nilo ora wewis. Buadini akeh tenan kang mamat kaya. Kuek ini omong jahan... Empuk iup, wah jangan kaya tahu bacem woy. Nah, tahu bacem yoh, konong nih kang mamat. Empuk, gurih, rodolgi. Sip tenang mas, tahu bacem ya. -e. Jangan gembus tenang anak woy ki. bacem, jian nisong menurul-menurul kayo mas. Raumung tenang gembusnya kang mamat kaya. Has, mpuh raumungan. Bunek aku. Ngonoe nasawu. Wajoso, masuk dulu mas. <laughs> Cepat tua lu. Wangkuwi, nak tua, yuk. Buyutin kailu. Nyekalapa-apa ngeregeli. Mas. Mas Kenon. Wah, masuk tengah nih kuncong kilu tak tututi malah melakukan banter orang jamak kak bodi ngertas kula aku ki mampir warunge kang mama tuku sego kucing aku ngerti kue bayar pitung lah tak tinggal jupuk sate dok, puyuh kok wes hilang bodi nge kersa sego kucing tak Kiman sing jaluk, mergo tak tinggal nyumbang nyang Klaten iki mau lo. Eh, gendhon barang ana ta iki? Nggih, Budhe. Ngenteni sapa kok nyang arep Karep kula ajeng madosi Pak Duko malah mboten nonten. Hmm. <tuh> pun sepi kantore. Nek jam-jam yahmene iki biasane prangkate padha metu kok. Karepnya ya, Mas. Arap nawani perangkat wae. Kula wau nggih pun daleme Pak Duku. Ning Buduko ngendika nek dereng kondur, duku e kae nang gliyek wae kok ndon. Nek dibutuhke ngilang angel golekane. Nek ora dibutuhke jedal jedul nyang tindi petuk aneh tenan duku e kae. Pak Duka ki saiki tambah Sakti, Pak, ya. Masyendan, kau iso barang. Sa'niki, pun kata sanget ya, Pak Duko, daerah meriki warung kucingan, niku. Rekuannya murah, sekalanya pulen, iso milik diwe, enti singkisendengi. Lunggu dingklik, karo surupat-suruput susu jai seger wul lambok sak jam petah disambi guyon ngalor ngidul leres pak dukoh kucingan menika warung prasmanan khas desa ngedipun remeni lari nem-neman kange ngopi lan ngetah disambi nongkrong nge pak dukoh aku nak laki punekai rimo lunggur nang neng kucingan kok wol wis tau aku lali ora mesak duit njur ming apa putih tok ora wani demok cokotan <laughs> ngebon lak njih saget to pak duko ana wong pirang-pirang aku isin yo mosok bukue mangan nang kucingan wae ngopod n kawirangan wa aku Gemboten menapa-menapa to? Menika wau mboten ngantor wonten bale menapa, Pak Duko? Jam 11 mau tak tinggal keliling desa ning jeru ruangan terus kesumbek lewel. Ning menawi jam kerja lajeng wonten ingkang madosi dos pundi, Pak Duko? Menggola yo iso wi, botol itu cocok report. Mbok, nggih, Deng. Anu kula gumun lho. Pak dukuh kok kersa dahar kucingan to? Menapa mboten gengsi? Ora ya. Manganing kucingan kuwi malah suwasana nek santai lulul. Ora kemrungsung utuk kendang lunga. Nek wis rampung mangan kuwi Bisa ngobrol disi, jagungan ngaru konco, kirito ngaru ringtul, anggur nguyu, nyur nyokot, pakwan, nguyu nyahut, tahu susur. Wah, nikmating luhi restoran bintang limo jari. Kulo kok nambah mireng restoran kok mawi bintang kados hotel to pak dukoh? Kok sesuwono lan pelayanane kaya restoran sing ana hotel bintang lima ngono ul. Menapa Pak Duko nggih ponate tindak hotel bintang 5 menapa? Lah ya durung. Wah, kuikine Pak kon ngoyak uy. Dukung malah sampun Lenggah wonten beriki Malah karoko wewol Ngirwa Saking Manggi Pak RW Lajeng mampir wonten Kucingan Mamat Padeti ndak punti menikole Arap manggi Pak Kades Ono perlu sidik Lah Pak Dukung Boten dipun jawil kalian Pak Kades Menopo Pak Rapat Samukale mangke menapa Pak? Gasinggihan Paduko. Ngendikanipun badhe ngrembak penataan warung kucingan ingkang wonten dusun ngriki. Supados sing mangke dados aset wisata kuliner ingkang menarik Paduko. Wah, sae sanget nggih kersanipun Pak Kadis menika. kula ge setuju kok, Pak. Sebab Warung kucingan menika pun warung makan prasojo ning pedes papan ingkang prayogi kangge papan informasi sosial kangge masyarakat dusun mriki Pak. Leres Pak. Pramilo kedah dipuntata supados wonten daya tarik tumrap ingkang sami jajan. Mitra Tramanipun Pak Kades, Connipun kados pun dilek. Sa liyane sajian menu sing resik lan sehat. Ugo menciptakan suasana nyaman kanggo para pelanggan. Malah gandeng disokini wis mulaiana jaringan internet sing podong lebu. Menawa perlu saben warung kucingan, diparingi wifi gratis malah hape banget to setuju lo setuju sangat niku lo matuk setuju napane pak duko sing gratisan Kuilu lo Sugeng siang weh anak wedok wis bali to bareng kakangmu ora iki mau metu sekolah-sekolahan mau ya bareng mbok ning kunjung, cari arep mampir kucingan ngajak wasis mau mbok lho labon wis mulai sekolah kok nek tekan ngomah mung kari maem um, ya wis tak cepaki to Lah kok malah dadak mampir kucingan? Piye to kuncungku iki? Ambuh hmm, kangkung cungkai jan aneh mbok. Sega kucing kae laweh ra yo mung sambel greh sak to. Nek oseng tempe yo mung sak sendhok wae ora Lah kok malah seneng to kuncungki? Kek-kek kangkung wes ketularan kucing yo mbok. <laughs> opo iya ojo blawanan to nduk nek omong la nyatane Kang Kuncung saiki wis ora doyan masakane simbok kok yo senengane mampir kucingane Kang Mamad la ya wis cetha to mbok suwe-suwe Kang Kuncung ora mlaku lho mbok ora mlaku piye karepmu lempoh ngono apa piye tutun mbok ning Kang kunjung lakune malah drangkang. Aneh-aneh <laughs> wae -aneh kui iki. Lah salahe saben dina mangan sego kucing. Ora doyan sego ne wong kok ya mbok. Aku ki ya gumun kok. Kakang kae mangan anger lawe mung tempe. Lha kok ditemuk wae ora. karpe saben dina kudu nganggo ame-ames coba nek ora iwak bandeng ya kudu iwak pite iwak sapi sing jeneng endok piteh wae mung dipenrelengi coba apa ora bubruk mbok nek nuruti karpe kuncung wis mbok nek kang kunjung senengane sega kucing malah ngirit Enta kucing sisan ya, Wis, Mas Dundon. Timbangane saka esuk tekan sore mingdrong op Duren nunggoni kios dodolan pulsa. Pateng setir dodol kucingan wae. Hasilé gede lho, Mas. Dodol kucingan iki. lan tang mamat kae ngisi kaya ngapa me imbas imbis bakol asongan to juk saiki piye wes kredit pit motor kok piye apa ora elok ah ayah jong hmm. hmm. nek miturut budi Soblah pripun omongane kunjung niku budhe kunjung ki nek omong jan empuk iup sing teneng nyambut gawe utawa usaha apa wae iki mingkari gumantung nggone nglakoni aja mung nyawang wong sing wis berhasil ning nyoba laku tekun aja gampang kena pengaruh mas budi kae dodolan pulsa karo ngadep HP laptop lan aksesoris yo berhasil London malah iso tuku mobil malah nggone ngontrak papane wis dadi duwee dhewe lho apa lo? wah nek kula mikir kok loros ngetikane budhe nggih eh menika ning nek dodol kucingan menawa wetenge ngleleh arep njupuk dhewe lho mas apa sing disenengi nek ngelak wong kari milih es teh Apa seru? Susu chai ono. Ning nek, -nek dadolan HP, nek wetenge ngelih, apa yo arep mrakoti HP. Upama ngelak, apa yo arep nyruput pulsa. Nek yo ora to. Sing tercedas to, Aja kena pengaruh sing durung pasti ngono lho. Cung. kue kuwi suwe-sue, omonganmu kok nyelekit to yo? <laughs> Kau namung nyawasi masukkan kali Mas Gendon, Pak Budi. Langgi, buatan-baten ele itu, Mas Gendon, Banteng Setir. Tingbang namung, ngerongop, kados, bangturen. Masak-kes sangat, loh, Mas Gendon itu. Coba pikiran. Nek Gendon sido ganti usaha kucingan tenan. Apa ya orang nganggo modal? Lah nek modal? Lah ampun kula sing kada mikir. Kajenge Mas Gendon mawon. Ya Mas. Huh, oh, dasar cah ngeyel tenan kok. Nek omong ora gelem kalah. Basan kula timbang-timbang kok leres kandikane Budhe nggih menika. Usaha menika kedatekun, kreatif lan saged membaca kepetahan pasar. Dados sampun ngantos kepilut usahane pun sanes ingkang sampun berhasil. Mmm. Pun Budhe, kula ajeng nelateni usaha kula mawon. Menawi perlu pun kembangaken kados ngentikane Budhe kala wau. Oh. Ora sida, Dadol kucing ana Mas. Ha, ora wae kok nelateni dodolan pulsa wae. Wah. Piye arep ngebon jih. Nah, kui apa tumon jebul mung ngebon. Yo ngene iki sing marai bubruk nggonmu usaha, Don. Ana wereng coklat sing griseni wong dodolan. Lah. <laughs> Ana dikira warung coklat aku. Kamangka, warung iki jeneng amat aman sih. Ha iki ya aneh. Mbujuki kok tujuane mengarep ngebon. Wis, Ndon. Dikendang disemprot wae warunge kuwi. Karben orang roko tipul sammu. Ampun, Bu Ampun, Bu Dasare kakang kae arep memangan, mesti ajangi karo sendoke iki diambu ambu dhisik. Malah senengane iki ungkap-ungkap. Wis cetha kang kucing arep malih kucing, Mbok. Ketara apa-apa diambus. Seneng ungkapi ceting karo manci. Wis genah iki, bok. Mbok. Mbok aja ngedhek-ndheki simbok to. Mosok kucing kok poonganeplontotor nduwe kuncung ki biye Wi Kucing zaman saiki akeh lombok sing dikatatoki Njur dinggon ni kaos kaya kang kuncung kae Jenenge kucing garam <hih> Kucinge dorong wis teko, Mbok. Meong. Lah, tenan to, Mbok? Kucinge diundang jur semaor ngono kok omahmu ngendi, Jong? Eh, weh, cing. Ngerong. Ora gate. Aduh. Pora adem. Amul. Pon duwe kemol. Buku. Pon duwe duwet. utang wes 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 iki nek diterusake ora rampung mengko malah koyo nyanyian jaman biyen ah marai mangkat jembok bawa masa uang jek padake kucing kucinge lakune kok ngadeg yo mbok biasane brangkang jek ten baru sekolah-sekolahan tekan omah kok kon brangkang Acane lempoh. Wis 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 wis, Bu. Wis oleh metu kuwi. Jong. Kok nggawa buntelan kuwi apa? Sega kucing loro. Gorengan loro. Nek sate keong siji. Mampir kucingane Kang Mama iki mau. Lah, opo sang gumutura? iki mau dibayari wasis anae padhokoh Aku maune mah ning wasis sajake rada meksa sih mergo aku ikhlas mau wasis tak andani matematika mergane batinku nek ora jajake yo banget tentenan ku sis ikhlas kok batin yo mbok Nih, Ora kena kaya ngono kuwi lho. Nek wis ikhlas ki wis. Ora ngarep-arep ijo saka sing ditulungi ngono kuwi. Ono foto iki. Tak rungokke saka dalan sajae gayeng banget. Kang Kuncung, Pak. Kang Kuncung bar ngapusi wasis lho, Pak. Ya ngono poli. Ngilu, Pak. Wasis putrane Pak Duhok kae. Pikirane lak lemah banget ta men matematika. Lah, njaluk kandhanaku. Tur, jajake sego kucing. Aku ki dikira ngabusi ta, Pak, karo bawa iki. Nulungi kanca muno ora kleru, Le. Heh. Kuwi rungokna wae. ndhikane bapak ojo banjur kanggo penggautan dupeh kowe juara matematika banjur golek kesempatan kanggo untung awakmu dhewe ora kena ngono kuwi le kekancanmu kudu duweni tepo selira duweni sipat asah asih lan asuh Kowe dadi ketua kelas kudu bisa minterke tresnani lan ngayomi marang kanca-kancamu. ojo malah ngapusi le. Seneng mewah-mewah ora kudu nganggo dhuwit. Yen kowe duweni kepinteran banjur ditularke marang liyan kuwi becik banget le. Mula ojo mung nyinau bab kepinteran lair, ning nyoba ajar ngasah mingising budi karep atimu bisa ngrasake endahing asih lan asuh marang kanca